Janggoning 8. C woro-woro nggih kangge Bapak Tani Tembako mbok menawi panjenengan badhe nanem soto tari butuh didiran langsung rawuh wonten Lemabang Nyasem Lemabang nggih manggi Bapak Novi Sukijan wonten Lemabang Nyasem Lemabang Bang Lamani sebisa malih kangge Bapak Novi Sukijan wonten Lemabang. Ayo Mas, ayo Mas, sore, ayo Mas, sore, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Juragan Jijiran Pak Novi Sukijan Mabang.
iki gendeng walu-walu tansah sigra yen kadolo gandes ati saya edan yen ambar suara pancen pangapuwe